kompak tenan nih Mas Rudi juas tenan nih pripun kompak kok biru kabeh kecuali siji iki siji iki heeh ireng dhewe rambutnya ya londo dhewe nggih ora mau kate bujeng celeng ya kan ya heeh iki mau gujengi kowe kuwi ta aku geger yo siapke ketuane jenengan lek sing beda dhewe berarti ketua ayo hal waduh alah kepiye iki pakai lagu bubar jalan yo siap gerak apa iki oh ya rukun Islam jeneng ayo pro konco ngaweruno rukune Islam yo iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone ngakoni salat kaping telune bayar zakat tepat pasama ing wulan Ramadan lima kaji lamun puasa ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami Islam segala orang atas dawe dari pangeran rukun Islam arek lanjut kok arek mlaku jam pira iki setengah songo mbokmu yo Robi iku iki ada pada depan gak jan iki London iki jan wong petenteng wae iki ya ora nyiapke kok siap Robi ku masuk luk Pak wajib main wajib main tuan ya. Monolan kuwi lho wajib main lan wadon nuru wajib main lan wadon nuru ojolir yen turu sabodomu ojolir turu sabodomu wajib main lan wadon nuru ilmu wajib main lan wadon nuru ilmu asale agawe wenang rabiku asale agawe wenang kinamung sunah nulungi amare kesembayang kinamung sunah nulungi amare kesembayang nulungi maring sembayang Robiku asali agawe wenang Robiku asali
lagu njaluk lagu apa kuwi apa kedaton ati kasmaran rabies kuwi rabies Belum tahu aku nih rapi ya. Tombol kangen milih apa? Kedaton. Kan kedaton ati. Sonang tepi papane kedaton ati enggal son gandeng astamu son piniti dadi sisi yang ragaku Sonatu janjimu boyong aku ning kedaton atimu panjalukku ojo citra ing janji mung karo aku nganti tekan ning pati Doni mas jantung hatiku tresnamu mung lamunan sembuh nyawa kita esemu gawe tentrem hatiku cari siramu anange ati mangu-mangu enggal gandeng astaku nuce kasetianku hingga surga
enake kedaton ati. Yo, siapke Pak Monol. Pak, apa kuwi? Celeng kuwi to. Nggo celeng kuwi. Punya Ayo macae jadi kok. masa ya celok kelek. Oh kok isin sih? Wah, kok isin. Nek kayane sesi lagi genjek iki. Wah. Hei. Ada pada depan. Yo untuk semuanya yo. Ada pada depan. Gerak. Nyanyi? Ya Irfani. Heeh. Ya Irfani ronce kembang. Buat ngoten iki mawon nggih. Oh. Nah kau ngomong sini. Iya. Ya Irfanti ronce kembang wangine mupir kumilang ojo siro menga miturut damu pangeran. Ya Irfanti ronce kembang wangine mupir kumilang ojo siro menga miturut damu pangeran. Monggo langkah ingkang sakita urip pira ing alam donya kuwi ora kena sepaya. Ya Irfanti ronce kembang wangine mupir kumilang ojo sira menga miturut dawuhe pangeran. Ya Irfanti ronce kembang wangine mupir kumilang ojo sira menga miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah ingkang sakita urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semhaya. Piye lek? Wah. Mumet iki. Wingi latihan ora? Namung privat sedet nih. Iya. Wis ora apa-apa jenenge variasi ya. Variasi anyar. Yo. Rapiku asale. Wes. Wah. Oh nggih, maaf. Oh. Langsung nggih. Mafailatun awan nggih. Yo, dados. Apa mafailatun? Kejedur-dur, darahnya ada. Mafailatun assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi. Wes entek, kok kita pemuda. Lumayan. Oh, apil. Iya. Yo, kita pemuda yo.
Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Karena sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Karena sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa masuk surga di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Wih, saya bapak apa jadilan? Ayo, cekeli jadilane. Jarane. Apa saputran lagu sih? Ya, apa? Request apa? Ya, tanda kelangan ya, tanda kelangan yo. Dito. Tresnoku mung siji kanggo awakmu. Tresnoku mung siji kanggo sliramu. Ra bisa tak lali ning iki. Mung sliramu sing dadi bojone saiki. Kabeh iki wis ditakdirke, apa kabeh iki jan wis kalane. Ra bisa dijaga katresnan iki, rasa tresna iki ra bisa dadi siji. Bulan sliramu koyo langit biru bumi, ra bakal sesani koyo sing dialami iki. Bulan sing kancani loro ing jero ati, mergo bulan aku sing ra bisa diuji. Nalikane wingi isih sesandingan, lungguh bareng cecer kegocekan, jebul kabeh mung tondo kelangan. Oh, kabeh iki wis ditakdirke, kabeh iki jan wis tane. Ra bisa dijaga katresnan iki, rasa tresna iki ra bisa dadi siji. Aku lan sliramu kaya langit karo bumi, ra bakal sesanding kaya sing angen iki. Dan sing kancani lara ning jero ati, mergo kowe lan aku sing ra bisa nyawiji. Aku sing lihat nalikane iki sing sesandingan, lungguh bareng cecer kegocekan,
ngidal macan mangap megap-megap ucakan mong kaleya timbal wis cocok kagungan reyang prasaja gawe gembira Kudani gunung lawu kebagan pariwisata dina minggu muda mugi asusnya balik kembang ombak-ombak nekani grojokane sewu sejeria langkah padha lumaku sawil sawil sarata mesepuyu sampai ketawa mampu mas ojo dipleroi mas ojo dipoyoi karo kunjalo di esami tinggal aku kudu ngerti coro ojo ditinggal gati badan gati muran oke dari ing jaman boyo sing eling apa-apa iku budaya pancene bener ngomongku pagi tambah hari ini klasik iya cuy tinggal ngegame yo tombo ati iku limo ing warnane kaping pisan maca Quran lan manane kaping pindho salat wengi lan nono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping lima pikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa lakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembatani ning sisi kidul tanah Jawa umunungi ana segara kang nyata gedhe ombake ulungku mulo ora kendak saben wayang raono jamu kang nyata wani sembrono kereta kencana tapi titiyane pasuryan tuwa ra ono tandine katon